Wayahe campur sari re. Pamirsa sedayanipun ngaturaken salam sejahtera. Monggo kita sami suka mari suka. Yo lali jogetane bareng lan penyanyine campur sari tambane. Mesti jalo tepuk tangan iya, ae. Iya, jane gak tepuk tangan awak dhewe gak mibel. Mbok sekali-sekali tepuk kaki. Gitu lho. Nek tepuk kaki nanti lari semua aja. Oh, gitu ya. Cak kelambiku wis tepak ya, Cak. Mesti biasa mesti gini. Ayo diangkat tangannya. Ayo, tangannya mana diangkat? Yang di pojok sana ngono ya, Cak ya. Kakinya aja diangkat. Ya sido, Cak. Ya tiba kabeh. Sekali-kali itu berbeda, mosok tangannya diangkat semuanya. Oh, kakinya diangkat wis ambruk ya wis. Pokoknya jangan kepalanya yang diangkat. Nah, lah bisa sampai gulu. Neng Aki. Iya, Cak. Alhamdulillah sampai sekarang kita masih diberikan sehat walafiat. Ya, seger waras rayu lucing buat nonton alangan napa-napa. Terutama penonton yang ngangon dalam, nggih, sugeng sonten, mugi-mugi panjenengan sedaya sekeluarga tancah dipun paringi seger waras. Amin. Sehat walafiat, murah rezeki panjang umur, tidak kurang suatu apapun. Amin ya, Cak ya. Dan jangan lupa selalu lihat campur sari. Nah, itu dia. Setiap hari Rabu ya, Cak. Hari Rabu jam 4 sore di TVRI Jawa Timur. Sore iki, Neng. Sarengan kalau campur sari wong Jawa Mojokerto. Mojokerto. Mana dong tepuk tangannya untuk Mojokerto? Nah, semangat gitu. Temen. Maneng. Iki paling tak apal mek aku Mas iki. Iki ketuane iki tak duwi iki sing ibot iki. Oh nggih Mas Dwi. Iki saiki campur sari wong Jawa. Keliru aku mau tak pikir Mas Dwi iki mau sori Mas yo. Iki lho ketuane. Oh, iki Mas Dwi. Nah, saiki Jawa biyen gak Jawa. Sampeyan biyen apa Mas? Gak Jawa biyen. Gak Jawa. Melok aku nang Madura Mas. Iya ya wis gak Jawa mana ya. Bener-bener kan tadi gak Jawa gak gawe nang Madura. Gak gawe nang Madura. Kok gak Jawa tambah. Tambah gak Jawa sampean. Nggih, Cak Dewi menika dulur saking Pacet Mojokerto, daerah Watu Poh Jentrek. Poh Kecik. Nah, tunggale Poh Golek bareng iki lho. Oh, mangkane. Poh Kecik, Poh Golek, Poh Bapang, Poh apa iku ya. Mangkane kok wonge cilik-cilik kaya kecik kabeh iki. Oh, cilik tapi kendangane sing mburi iku. Masih cilik. Luar biasa. Nek kendang iki biasane kendange diuncalno. Biasane didak-dak-dak juar di nek kendang. Ya Ning, iki pimpinan Cak Dwi PCT, kan ro PCT. Apa iku Cak? Pecetet. Nah. Tak pikir iku Cak, iki lho sing iki lho. Cak Dwi PCT ya iya pacet iku mungkin ya. Lah terus engko Ning di Meriana karo Sanggar Tari WJE Trowulan Mojokerto. Tepuk tangan Mojokerto Trowulan. Nggih. Juga dari Mojokerto ya Cak ya. Niki pimpinanipun Binti Ayu. Binti Ayu. Sopo? Mesti niku ya apa Pak Dwi Binti Ayu, Binti sopo? Gak ono ngono ning. Gak ono ya, Cak. Dari penari latar engko teko WJI Trawulan pimpinane Binti Ayu. Binti Ayu mesti ki wonge ayu, Cak. Oh, ya mesti rek. Ya wis ayo Ning. Ya, Cak. Heeh, lagu sing pertama iki Ning ono lagu Kena Godo. Kena Godo. Berarti kuwi mane gak kuat, Cak. Terkena godaan. Terkena godaan. Kena Godo iki Ning Marita Dwi Gandini engko dilanjut karo Megat Trisno. Aduh neser kedung. Aduh neser kana putus cintrong tak nggih. Oke, iki sing nyanyi Cak Reza. Cak Reza. Sesarengan campur sari tambane ati TVRI
Jawa Timur. Monggo, Mas. Mantikan deh
biyen kendingan marang sliramu wong ayu kaya rindu rucet jroning atiku jaman biyen biyene aku katon opo saiki nek aku iki katon opo Ramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kan dilila mula aku rengiro yen sliramu citro ninggal kromo milih karo semangat iya, yang mana dulu semangat semangat. Tepuk tangannya lagi Mas. Tepuk tangan dong Mas Adul.
Walaupun lagu ini megah tresno ning. Megah tresno ya. Rotok nelongso tapi kita harus tetap semangat. Ndak apa-apa, pokoknya itu ke sementara. Gue lah ketemu mana. Bisa ketemu mana. Bisa nyari pole, mau cari ketemu. Jaring di nari, dunia tidak selebar daun kelor. Nah, lanik selebar daun kelor, aku mancik nanti. Ya melo aku, Cak. Oh, ya mancik, mancik gegermu. Neng, iya, Cak. Maka terus lagi, kocok-kocok campur sari, wong Jawa itu kok Mojokerto. Konro Mojokerto sih paling terkenal apa, Neng? Mojokerto itu sing paling terkenal biasa nih de onde tayo. Nah, pinter. Aku pinter ya onde Mas Dwi. Mas Dwi ndi kok ilang? Iku. Oh, iku. Mas, Mojokerto apa sing terkenal, Mas? Lupa ya. Sampeyan niku Mojokerto ta ndi sampean, ha? Ma. Ha? Sampeyan kok tak kandakno nang ngone RT ne kono tak ngon ngusir lho ya. Nek poh mangga iku Probolinggo, Mas. Mojokerto kok poh. Saya sampeyan tak kandak tak takoni. Mojokerto kan terkenal kota undi-undi. Undi-undi sing paling nikmat iku carane milih ya apa? Ayo. Undi-undi sing paling nikmat carane apa? Ayo. Jimplok, Cak. Salah. Dipilih sing rodok gosong. Salah. Dipilih sing bunder. Salah. Dipilih sing apa, Cak? Pokok. Carane nek kepengin milih undi-undi sing nek golek sing wijene ganjil. Kok iso, Cak? Ya wis golek ana. Wis sampe nerutane kan. Ya mangkane golek ana dhewe. Oh iya iku jenenge ngawur sampe nah. Cawung wijen sakmono kae dikon ndelek sing. Ya wis aja mikir wijen aja mikir undi-undi. Ayo mikir lagu ini. Ono sapa maning iki, Cak? Nah, iki sing tampil berikutnya iki ning. Iki ono Ajeng. Oh, ono Mbak Ajeng. Ajeng ya ning Ajeng ku nyanyi kasmaran ning. Kasmaran. Tidak karo penari kanca penari latar wiji mau. Terus dilanjut mung sak mene pungkasane tali katresnanmu. Wah, aja citra ning. Sarangan karo Mareta Dwi Gandini. Sesarangan campur sari tambahan hati TVRI Jawa Timur. Monggo, Mas. Thank you.
Semangat dulu. Aduh, balik mana nang awak dhewe yo cah yo. Lagune mau mung sak mene pungkasane tali katresnanmu. Sak pira cah? Sak mene iku gedhe cah. Terakhir malah dilo cili. Heeh. Sak pira kembang turi enak rasane tuku klothok larang regane. Kanisa taga. Ya apa, Cak? Ya kuwi goyangan iku mang tok gendung tong tong. Cepak sih, Cak. Oh. Ya sampean tuku. Kembang ture nak rasane tuku klothok larang regane, Cak. Waduh, cocok. Nyaman ya, Cak, ya. Sing ndelok campur sari tak dongakno akeh rejekine. Sing gak ndelok tak dongakno akeh anake. Ngono-ngono iku lak jare marpu dhewe. Nan nang bunga tuh kiwa banteng tiba emar bua panjen rodok gendeng. Wes gua nuruti ayo. Jangan memacu di buruk ke gendeng cah. Coba iya cangkor ya kris teng kubi tang bele tang tre terpahit ke kocak indo iya. Tak apa. Iya cah mau cah doa iya cah rengko eteng kubi. Jangan ini si dia ya. Si dia ya. Lalis. Ya wes nengin. Iya cah. Awak tega selingan ya ternyata. Di dalam musik campur sari ku tiga jula-juli ya, nah, enak. Nah, iya nyaman ki, ya, Cak. Ini satu keunggulan campur sari.
keroncong di campur sari enak nyaman ongku. Gending di lepona campur sari nyaman ongku. Lagu dangdut di campur sari juga nyaman luar biasa. Pokok mencampur sari mereka pakai lebu dok remobil nyaman. Nah, mulanya para penonton sekalian, ya pemirsa yang ada di rumah jangan lupa ye. Nek Rebu sore jam 4 sore tonton campur sari tambahan hati TVRI Jawa Timur. Jek kelopain ketablek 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 lho. Selalu tidak kompak ya anak-anak ini. Ya wis. Are Mojokerto iki kok ya. Jejer po jentrek po jejer ngono ya. Ya ayo dilanjut Ning. Ono sapa maning, Cak? Mau Maria Jo Cidro saiki dilanjut tetes sing tresno. Aduh tetes tresno. Ternyata tresno iku sok netes. Lho nek kadung netes iso bolong, Cak. Iku jenenge ndrodos. Aduh, jari ini sing pojok, aduh. Aduh, soro kuat, tak kuat. Tak kuat, tak iya. Nyaman areng cinta, tak iya. Aduh, tak iya kena. Tuh, aduh. Tete sing trisno iki, Ning Ajeng. Ning Ajeng. Ya, terus Cak. Terus Sagina, Loro Asmoro. Sake Asmoro. Nah, Sake Asmoro. Terus ya. Sing nyanyi ku, Mareta Dwi Gandini ambek Resa. Oh. Iki tak kongkon nambah jeneng arek iki Resa sapa ngono lho. Resa Muhammad Abdullah sapa ngono, Cak? Resa? Oh, Resa Waru Jayeng. Oh, arek nganjuk ternyata. Oh, Resa. Ya soalé sapa ning guyangan. Ayo, senengane sapa guyangan ya. Aku gak tahu aku pindut tok rono. Pindut tok lewat pinggir, lewat pinggire. Lewat pinggire tapi kan lewat mburi. Ya wis Ning ya. Dadi anak tete sing tresno ning ajeng dilanjut. Loro Asmoro Mareta Dwi Gandini karo Resa. Sesarengan campur sari tambahan hati TVRI Jawa Timur. Monggo Mas. Monggo.
kadung wong mane jare nek sing ngarani ngene ning. Gak kroso jare. Gak kroso. Kan kroso tak gak. Aku kit mau nang kene yo gak kroso. Gak kroso. Skating gak kroso jare. Pancen gorone ndablek. Ya awak dhewe menghibur kan jatah sak jam ning. Heeh, cak yo. Alhamdulillah sudah hampir 60 menit awak dhewe menghibur campur sari tambahane tiba di Jawa Timur. Heeh, cak. Kanggo kanca-kanca ning. Nah, kanca-kanca di rumah.
jenengan sing duwe grup campur sari, kepengin mengisi campur sari tambahan nanti TVRI, bisa menghubungi produser kita neng, Cak Ashari. Cak Ashari di TVRI Jawa Timur, Jawa Timur. Jalan Majen Jungono 124 Surabaya. Ya. Terus bagi Anda sing duwe sanggar tari, kepengin meramaikan, kepengin partisipasi, silakan. Silakan. Dengan senang hati kami menerima kehadiran panjenengan. Memberikan tari latar kepada setiap lagu yang ditampilkan nih. Cak yo. Carane apa Cak Medi? Ya sampean menghubungi karo pengisi campursari. Nah. Kaya Cak Dwi iki. Nah, Cak Dwi iki dimeriahkan karo sanggar tari WJE. WJE. WJE Trawulan Mojokerto. Nah. Ya wis ning. Ayo njaluk pamit. Iya Cak. Pepatah mengatakan tiada gadi yang tarta. Cak. Yang jelas kalau kita ada yang salah kita perbaiki. Ya toh, kalau ada yang gagal kita ulangi. Tapi kalau kita menyerah selesai sampai di sini. Salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo selingkuh. Ya ayo Cak. Ayo selingkuh ya. Ayo. Aku ayo, ngono ta Mas? Apa kowe
seneng tak apusi aku ning buyangan nanging kowe ora ngerti. Berbeati kencono ana apa ngene cobaan tenane rene rene dek rene rene ungu tak kandhani pripun mas ya sembodro karo Raden Danarjaya katon ayu kumpul para Tresno kang sejati.